Andi tuh lagi suitan nggak diangkat, merem jelas sih bocah. Siapa iki anak wong turun ganggu. Halo? Halo, kowe nanti? Yang omah? Aku Rono ya. Ya. Oke. Oke. Lah, dulu cah. Weh, lah ngomong-ngomong kebengi arep nang ndi iki ya? Tongkrong-tongkrongan nang omah bosen aku iki. Weh, jan. Yang base camp biasane wae lah. Nang kene ngopo nunggoni parine tukul apa piye? Nanti tuh bocah kecil ya aku krungu. Apa kan? Aku buka dhewe. Nih, tangi ya, tak ceritani bocah turu wae lho. Joko kene Mbak Joko kene. Cerita apa lho? Kayaknya serius temen. Raup kondisi ana lho Aku wis raup tapi wingi. Ya tak raup sen ana. Rene tak ceritani maksudnya Rene. Aduh, lah piye cerita apa tuh balik lagi? Aku ki mau arep gonamu ya delok icah lanang-lanang gandeng-gandeng tenan. Lho masa? Isi aku antian mlaku gonamu ki jan ra umum tenan. Dian. Cacah biasanya Rene lah ndi kok enggak petero. Bila iya toh biasanya Rene lho Caca bludus sok saiki ora Rene ngopo iki ya? Ana ditelepon men Rene Caca. Oh, celak telepone Ya kari sih. ya. Heeh. Walah, lah iki arep ditelepon kok malah wis nelpon dhisik. Walah, Panjang umur tenan jake. Ya edan ya ora. Tak telepon dhisik. Wis, telepon. Halo? Nanti guys. Oh alah ya wis aku tak rono. Oh alah Caca. Cah wis nggone Alfi kok. Ya wis rono wae. Makan piye? Ser. Ayo. Halo. Rene ya, ngene Alfi. Kumpul-kumpul iki lho. Lho lah kae lo cae. Beber ra umum. Lah iki lo cae. Rombon bludas saya kok ndi lho. Ya wis, main batari lho iki. Main tari lah. Oh, alah ora ditelepon malah wis nelpon dhisik lho panjang. Wes ana nelpon dinteni. Jago ngene kok sik ora sopan tenan kok. Apa lah. Kene kan tuwek-tuwek. Enak tenan iki. Lah golek aku mas. Mas kalau sanggup ora sopan tamu kok jago. Kene jago. Nah, ada aku kok jago sarep ya aja iki. Ya sarep kok jago. Cerita. Sarep kok jago gepenak. Yo. Enak apa? Mau lho balik ke Rene iki jare tidurne cah lanang-lanang gedung ngono lho. Cie. Lah isin aku. Lah kok harus aku wae lho jalan. Lah cae sing ndi to? Cae jane sing ndi? Lah iya to. Enggak apa ra? Kene prayo kepo ya cah. Yo iya lah. Ya aku ora ngerti mau ki awak kene LP, masih deloki calana-calana sik gitar aja. Bola aja. Wah, langsung ngerti kepiye iki aduh. Aku ora berani. Tak go balik, Cak. Benar, Sore Cak. Balik yuk, Masa. Wes oke yuk. Masuk gratis sore enggak. Edan apa? Sore ayo. Ya. Iki lho motor iki. Karena kan acara mogok. No.
Situ yuk mati jelas. Loh, ngurai. Duh, Jan. Kacau. Mula wedhus sih. Krane nutup. Iki nah. Aduh. Iya nah kok. Tutupan sak nih. Nek bocah sepi tenan. Piye to cacah iki? Piye to cacah iki? Yang ini huruf Pak Kok. Tenan. Ini nang desa ya weteng ini iki ya. Tengah cacah suwepi rong teko iki. Wah, nonton cacah jadi. Kayak nudi terakhir ini ya. Mulai skill. Wah, bocah dintani yang suwi tenan. Rokok barang yon tak. Gak umum. Ngirit, linting. Jenenge ya anak wong tani, anak ora duwe yang linting. Ra iso kaya wong-wong sugih ngono ae. Rokokane enak-enak. Nek golek mbako iki kangelan. Lah piye to rungkak cengkel wis linting. Nah, ini baru enak ini. Surya putus. Ayo. Ngirit. Mati orang ini. Iyo. Edan surga dunia tenan iki. Weh, mantep iki mbakku nih warung pojokan. Tapi ngomong-ngomong cacah suwi tenan lah yo. Jan. Kok mau dinteni mah. Lah kayak baterai apa cacah kae yo. Wah, iya kayaknya apa cacah ya kayak ini. Baterai maku rene. Peteng tenan lho iki. Iya. Kayaknya semua pimennya udah teko urung gawa barang. Kok buka ya? Bukaan kayak ini. Iya. Sayuran lah. Ayo mangkat ya. Wah, malah wis jagongan ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rene, mlebu. Minggu ini. Mas, kok kilo gowo iki. Wah, kabarnya piye, Bro? Sehat. Suwi temen lu enteni ket mau malah. Wah, jan. Wah, lah piye lho, batek mberet dalane unyu. Iya ki, wong mau mamaku masak ya kae bebes bareng. Jadi suwi. Walaupun baku sederhana tapi enak ya. Banget. Kayak piye lho bro golek rokok ra kuat wis ngene iki lah yo. No. HP-nya anyar kayaknya. Udah iya kayak. Udah anyar iki, Mas. Jadi ngopo lho jeneng kaya opo iki? Temen lho. Iki lho, aku pirang tahun nyekel HP jenenge Facebook ora ro. Iki lho cah iki lho pinter lah. Iki Facebook kan iki piye? Ini lho, pinter lah cah iki. Pakai aplikasi Facebook sing ndi lho? Yo, aplikasi ini ya iki katanya diuripi. Nah, terus login Facebook. Ngene iki lho. Iya. Kok ada cewek ayu men nih? Iya. Iya iki. Iya artis Korea iki. Kuwi mau. Iya. Aku mau iki. Iya. Wis ngono kuwi to jeroane. Oh, ngene iki to Facebook. Lah aku HP kok ngene kok per Facebook. Desa mencah cah. Wah, ya anak yo desa lho, desa.
Ya gaweanku lho gur ngarit. Perlu Facebook koyo ini tembe iki ngajar iki aku. Yo perlu iki mau, bakne jeroane kok ngono. Ayo yo. Heeh. Aduh, Jan. Ngono Pak ya. Ayo. Kok belajar nih endi lho? Facebook iki. Yo aku yo sisa wis suwi mong HP ku yo ngerti dhewe kadane iki rusak. Oh iya. Kanta jero duwe duit. Nah, sabar to, Bro. Ben mau cobaan anak wong ora duwe ya ngene iki ta. Tapi yo asik yo ndelok Facebook iki. Ayo terus ganteng iki. Heeh. Jenenge wong kota kan ngono kuwi yo. Facebook ora wong kota ngono iki. Yo iki. Kok enek iki iso dipoto gini iki piye to iki? Kok dumur begini iki? Piye iki? Piye iki? Jenenge foto selfie Om. Oh, selfie. Ngene iki to jenenge selfie iki. Oh, iki tak dodol iki ya. Nek foto ngene iki ning kono. Nah, ini kan kamera buri iki kamera buri ya tidak. Oh, iki ketok gambare. Ketok iki kamera depan. Kok iso aku ketok ngene piye iki? Lho, ya canggih saiki. Kuwi. Sebenarnya yo saiki ya. Cacah, ngono iki sraro aku. Ngerti ku lu ngarit HP ku lu koyo ngene. Ora apa-apa sak iya. Wis piye iki acarane iki? Yo bali iki. Lho. Kok bali to? Yo kok dhisik. Nginep kene wae lho. Ya wis, nginep kene yo piye? Ya wis ayo nginep kene basecamp biasa turu kene ae lah. Baterai ku juga yo ngedrop. Ya iya wis dalane becek barusan. Turu kene lah. Iya wis muat. Waduh wis muat terus kene. Bakune gesek sik iki. Oh, kesel lah. Bantalan ae iki. Iya ora aku pengen iki empuk. Iya kowe iki enak kaya iki. Wis kene. Aduh. HP ku gini yo, jelas ini tang. Yes, ranti HP ya wis. Menengah lah. Turu sih.